Ya ingin nek wong rasani aku sesuke setrup. Urip kuwi hukum karma. Apa sing kok tandur bakal ditukul. Sampeyan penggayane rasani dirasani genti nesu. Jaluk diruqyah apa piye sampeyan iki? Ciri rabi. Kak Sido, corona. Apa corona iku? Sing ngerebut pacare sampean ta? Ayo goleki, gepuki. Gepuki lho kene, ada nih. Corona iku virus, penyakit, terus ah. Lah kok endi? Kok Cina no. Saiki wis teko Jakarta. Teko Surabaya kono wisan. Lah kira-kira corona iku liwate jam piro, Le? Toplak norma penyakit. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? No, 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 ayu nanging merati yo layom mas yo layom mane lo nani sasen limo berjuang kanggo negara gombang sasen tadi adalah jineman nanen. Lumayan kelingan. Tante. Om. Mrene wong kabeh. Nini tapi. Takei jajan. Tetei tatan. Jajane enak. Tatane enak. Gurih. Tuli. Keripik. Tilipek. Sikil. Titel. Sikil. Titel. Sikil. Titel. Sikil keri. Letel teli. Masuk, Bos. Masuk, Bos. Ditakon yang jawab, gak ditakon yang meneng. Disapa mesem, gak disapa dowet. Gak seneng, yang gak ngurus. Kon, aku. Jadi, kon gak seneng aku. Aduh, ambil kon yang gak penting. Atimu lara dek karo wong liya.
ben kapok. Karmamu teko Mas, bayi dek ini sore wis cinta-cintanan. Rasakno Mas. Nyapa wae plunga-plungu ning kono wae. Gila ningali kono. Dek ini nek wong rasane aku sesuke setrup. Hukum karma. Apa sing kok tandur bakal ditukul. Sampeyan penggayane rasani dirasani genti nesu. Njaluk diruqyah apa piye sampeyan iki? Jere rabi. Gak sido, corona. Apa corona iku? Sing ngrebut pacare sampeyan ta? Ayo goleki, gepuki. Gepuki lho nih, ada nih. Corona iku virus, penyakit, terus ah. Lah kok endi? Kok Cina no. Saiki wis teko Jakarta. Teko Surabaya kono wisan. Lah kira-kira corona iku liwate jam piro, Le? Toplak corona penyakit. Mas. Jadi iso mangkat yen wengi. Menawi dalu. Lha nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN, Mas. Kerja nang ngendi mbok sing cetha? Tempe LN, Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko PLN. Lah terus ya bener? Tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Kantore ngono lho maksude iki kantore kaya tahu wis rono pajekan ngono lho. Iki dalan gede ka lho. Den, ganden. Tante, Om, mrene wong kabeh. Nini tapi Tak kei jajan. tak tetei tatan. Jajane enak, Tatane enak. gurih, Tuli, keripik, tilipek, sikil, titel, sikil, titel, sikil, titel, sikil keri. letel teli. Masuk, Bos. Matuk bos. Ditakoni yang jawab, gak ditakoni yang meneng. Disapa mesem, gak disapa dowet. Gak seneng, yang gak ngurus. Kon, aku. Jadi, kon gak seneng aku. Aduh, ambil kon yang gak penting. Atimu lara dek karo wong liya. Ben kapok. Karmamu teko Mas, bayi dek ini sore wis cinta-cintanan. Rasakno Mas. Jere rabi. Gak sido, corona. Apa corona iku? Sing ngrebut pacare sampean ta? Ayo goleki, gepuki. Gepuki lho nih, ada nih. Corona iku virus, penyakit, terus ah. Lah kok endi? Kok Cina no. Saiki wis teko Jakarta. Teko Surabaya kono wisan. Lah kira-kira corona iku liwate jam piro, Le? Toplak corona penyakit. Dek ini nek wong rasane aku sesuke setrup. Urip kuwi hukum karma. Apa sing kok tandur bakal ditukul. Sampeyan penggayane rasani dirasani genti nesu. Njaluk diruqyah apa piye sampeyan iki? Nyapa wae plunga-plungu ning kono wae. Gila ningali kono. Tante, Om, mrene wong kabeh. Nini tapi Tak kei jajan. tak tetei tatan. Jajane enak, Tatane enak. gurih, Tuli, keripik, tilipek, sikil, titel, sikil, titel, sikil, titel, sikil keri. letel teli. Masuk, Bos. Matuk bos. Baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came
It's you, yeah, boy.